Halo Lur, ya Lur, tak jak ndek kene iki setengah ya empo wis ya. Mbak Google iki lek dikongkon golekno dalan sing cewedhek iki lho Lur ya. Aku malah dibelarano ndek kene Lur. Tekan Pantai Modangan iki lho Lur. Kan apa? Kate nyoba lewat dalan anyar iku ya. Aduh, golek sing terdekat ta. Kadek wis tekancene bengi-bengi Lur ya. Lah wong aku wis teko Pasar Ndonomulyo lho Lur. Kok isone mlebu nang Rajak Wesi lho Lur. Coba lah bayangno. Waduh, salah jam piro ngono iki Lur. Jam 2 bengi Lur. Astaga, wis ora enek menungso siji-siji sing liwat. Duh, wis setengah. Aduh, wis sembo Lur iki wis pengalaman sing paling serem. Soalnya bayangane ndek Rajak Wesi sampai teko Kalipari ku lak ya wis berita iku kan wis koyo ngono ya Lur, wis kabeh wis seru ya. Wis embo wis tambah diliwatno kono. Aduh wis sembo wis ya. Jan iki sing ndek Rajak Wesi ni Lur sing sawangar sawerem Lur, astaga. Loh, aku wedi kan ya pokoke iki ndek pikiran ono wong nyegat, ono wong apa wis ora kate ngurus. Ono sing menghalangi jalan raya tabrak, wis mek ngono tok wis ndek pikiran iki karena saking apa ya? Ya wis ngono iku lah wong wis wedi ya aduh campur aduk pokoke lho ndek kene wis sembuh wis. Ancene gara-gara bengi wis ngantuk kok apa Lur. Teko Pasar Ndonomulyo iki sakjane wis penak karek ngenceng dalan gedhe. Njoko lah opo? Aku kok asih jebus ndek Rajak Wesi. Aduh, wis mbum-mbum wis koyo ngene iki Lur. Peteng dedet koyo ngene. Lah iki wis mlebu wis Kalipari iki Lur. Aduh wis piye Lur? Mean duwe kenangan opo ndek Rajak Wesi Lur?